Alhamdulillah hirabil alamin. Tahun 2024 saged badan ning omahe mak ngentrong, ning omahe Mbah Wagiman karo mak menuk tulung agung. Enek putune Bu Pepen karo Om Idut, bapak emak. Mas Wondo sehat. Sehat. Lupa. Orang Bali. Niki omah kula dulur-dulur. Omah kula desa Ngentrong, Kecamatan Camudarat, Kabupaten Tulungagung. Ya Allah, bersyukur pirang tahun ora mulih ya Allah ya Rob. Matur nuwun Gusti. Anak-anakku kabeh rene. Lumbok gone mak, Pak Yoyo. Ya Nembang. Kula rambu yo. Kalamun kalamun to den cangkepi pengen kula dadi jalmukan 100 tepuk tangan anak-anak rangkung kula rangkung kula rangkung. Hebat kondang kondang kondang. Emah Bali ya. Senang. Emah Bali. Emah Bali senangku banget. Aku kerasan dolanan bapak teman. Aku sangat senang ada kolam renang. Hore! Mas gelar apa? Rawon. Apa ada misal rawon? Rapal lah gelem apal ke kok? Rawon Rita. Nek mancung langit. Emane moh totol. Goneng rawon. Nang ke ngake putune. Nana. Ali. Ya. Depan ke mana ya, Micile ya? Ya pun. Foto kami sekeluarga waktu saya kuliah S1, wisuda S1. Nah, sekarang ini wisuda S2. Bu Penny Chandra ini, ini sudah doktoral Bu Penny Chandra ini. Nah, ini foto keluarga, greng-greng. Ya Allah, bersyukur banget. Bapak, emak, Mas Wondo, Bu Kesi, Pepen. Emak, bapak, Pepen. Emak, bapak, Kesi, Penny, Mas Wondo. Putu-putune iki putu pertama jenenge Kidung Asmarani tas. Putu kedua jenenge Gelar Pamayang. Ketiga Brahma Kesawa. Keempat Rambu Rangkung.
mantu, mak menu, alhamdulillah. Mantu udah main sindel ya. Wah, lah mak ayu banget iki mak. Masa mudanya ibuku ya Allah, cantik iki bahwa gimana. Iya mak menu, mak ayune mak. Ya Allah mak ayu banget ya kayak pepen. Mak ayu lembut banget. Lho, mak udah main sindel. Wah, suaranya apik kayak Mbah Giban. Mantene pepen karo idit. Mantenku rung anak ya, Mak? Rung anak. Selamat Pak gawake, Mak. Mantenmu rung anak gagal kan mantenmu, Pak. Iya. Mantenmu nang ngene iki pepen karo idit kene puter eneng. Iya, sok tak gawane rene. Pas anu wae pepen rene wae, tidak pun henti. Pepen rene kan pepenku olah tukar yang kok kono yang rene. Iya, oke. Mantene sira metu nang pepen rene. Fotone ala-ala. Nah sing apik sing gawe ala-ala anu. Ala-ala yo mantene anak. Sing gawe koyo beskap yoga, dalang. Jas to. Jas utuh. Sing gawe beskap ngene kuwi lho. Kan loro ta fotone basahan karo ngene. Sing ngene apik, Beb. Oke. Okay. Dulur-dulur niki omah kula, niki desa kula, omah kula, tempat kelahiran kula, utah darah kula ya Allah. Syukur, syukur, syukur. Rumah-rumah di sekeliling tempat tinggal saya dulu itu masih sepi, kosong. Sekarang rame banget. Seperti perumahan di kota-kota besar. Ya Allah, ya Rob. Tapi pemandangan menika pemandangan desa kula ing wayah maghrib. Desa Ngentrong, Kecamatan Campudarat, Kabupaten Tulungagung, Lur, Dulur. Niki omah kula. Syukur sangat nasib tinaringan keluarga bapak emak mas adik nasib komplit tinaringan selamat alhamdulillah Gusti matur nuwun. Lebaran tahun 2022 matur nuwun dulur-dulur nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya sepatus sehat lancar sedayanipun lan panjenengan ugi tinaringan berkah barokah sedayanipun amin amin ya rabbal alamin.